Aduh nyata iku nyata gede keren sebab yang ning pinggir kawah aja ya kowe kepikiran hati yen kowe kepikiran hati Di sono iku nyata sekut nyawiji matamu dodong ikatmu ayo kopi kafe orang sarto rumput kakak yoyon di sono iku nyata sekut nyawiji matamu dodong ikatmu yo Prato podo ilik jaga bagi Payu-hayu bangun rumah kebelanja witi Prato podo ngeriyo Piruti aku ngikuti Indahai alam makoron Agar beri aku beri Sarmo podo ilik Indahai jaga bagi Payu-hayu bangun rumah kebelanja witi Sarmo podo ngeriyo Piruti aku ngikuti Indahai alam dosa toro Agar beri aku beri yuk ya iya
ya ya amat amat yo awas ya ya oh ya wala caranya nanti dong yo iya iya itu biasa bae orang kasih temen
saka telo moto atuk iku tambane apa katuk asale saka telo yen ora patuk atine rada gelo aja ngono aja ngono aduh janji mas aku mangko gelo sore pada bulan ayo kondo kondo dolanan rene-rene bebarengan rame-rame coba godekan kae-kae ragulane yen disawang kok ngawe-ngawe kaya-kaya ilingake kanca kabeh aja turu sore-sore katuk asale saka telo kanca atuk iku tambane apa katuk asale saka telo yen ora patuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono aduh dadi
ย